Boys ready unit alias siap huni. Iki 10 meter teko jalan raya rek yo. Loh, itu lo jalan raya. Nah, iki asli Surabaya nyel rek yo. Surabaya nyel duduk KW yo. Omae ono loro, jejer ono loro iki rek yo. Unit ready Surabaya Barat, tepatin dek Pakal rek yo. Pakal Surabaya. Wis langsung aja cak masuk gak suwe-suwe cak. Loh, delon oleh pagar permanen rek yo. Durung mlebu wis estetike koyo ngene iki rek yo. Apike yo. Pager ae wis kekinian ngene iki. Delon. Apik rek wis langsung ya. Nah, iki ruang tamu carport, sorry. Carporte ombo rek yo. Mobil koyo Avanza sik mod lah yo. Pasnya tampak depan wis kayak ngene warnane apik rek yo, seger coklat. Yo wis apa tali air ngene iki ono lampu hias, ono cendela sakura, terus nang kono iku ono hiasan granit ngono kira yo. Nah, terus istimewane maneh nang kene kira yo, ono area ruang tamu outdoor. Nah, enak rek yo lek duwe tamu sampean wis meneng nang kene ae. Wis gak usah digawe mlebu menjero. Ben gayanmu gak titip tanggane. Wis ono wall molding. Nah, terus wis ono lampu hias ngene kira yo. Kamare ono loro langsung masuk cak. Subhanallah. Lu telon rek yo. Wow, wow, wow. Lo plafone dukur wis drop sini ngono lampu hias lho wis full wall molding rek yo. Ruang tamu ruang keluarga rek yo. Kamar ana loro. Nah, iki kamar pertama rek yo. Wow, wow, wow. Gede rek yo. Ini gambaran satu ya. Karena kono gordene tok, terus nggone AC ready, pintu nih sliding ya, menghemat ruangan dari arek-arek ya. Wis iki kamar kedua e. Kamar kedua ini hampir podo karo kamar pertama, anti pengap ono cendela sisa. Pintu nih podo sliding menghemat ruangan dari arek-arek ya. Wis, langsung ya. Nah, iki nang kene iki dapure rek yo. Nah, dapure kene nggone wastafel kene nggone kompor, kene magicom. Kok sampean karek nukono kitchen set itu ya. Terus nang kene iki kamar mandi. Loh, kamar mandi ini gede kene gatus wong 90 sik mod. Wis full granit ya sampai mendukur, wis ono exhaust tenang, anti ambu ya. Nah, iki kene gatus wong 90 sik mod rek yo. Ala hotel bintang 6 kamar mandi ini. Nah, terus iki nang kene iki ono cuci jemur yo, area cuci jemur. Nah, kini tak keren, kini tak pembuangan, nanti itu fiber, panas kepanasan, udan gak ngarah udanan. Oh main kira yo asli Surabaya nyel, yo tepatin dek Pakal, ukurannya 6 kali 10, regane cuma 500 juta, masih bisa niku. Cuma 10 meter dari jalan raya yo, strategis pol, wis jadi gas, oh sapa wingi sing ngelok omah unit asli Surabaya wis kene solusine yo. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi langsung jawab via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.